Saderengipun kawula nyuwun agung samudra pangapunten sawetawis awit wedal menika sampun dumugi titiwayanipun panggihipun risang temanten pramila lamun Cinandra tindakipun risang temanten Putri Yayah Pustita kang maneka warna. Dumateng Bapak Wartono saha Ibu Giardi kula aturi nganti Sriatmaja temanten Putri saking Paswangi mijil wonten ing sasana Rengga. Sretata pitana nenggih punita kang aka hadi dosa purwa. Iya. Eka marang sawiji adlinuhe dosa 10 purwa kawitan. Sunajan to kathah titah ing Jawata ingkang sinungsa ingkang koso sinungi pertiwi kenapetan samidrahang. Negari kang panjang punjung pasir ukira jinawih marimpah kerta tata raharja. Panjang dawa pangucape punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung. Srep sidhem permanem tanana sabawa walang salise ingkang kabiarsa hambung lamat-lamat swaraning pradangga kang angrangin ambabar ketawang puspa warna. Ana gondo arum kateping samirana mandya. Kawis tinggal sekaring Sriatmaja temanten putri saking Tepaswangi. Tepas mengkuwerdi papan ateges temanten putri mijil saking Panti Busana. Nedya marak suwan wonten ngarsanipun para rawuh manjing wonten ing sasana Rinengga. Ingkang kanthi dening ingkang Rama saha ingkang Ibu. Nggih lumangsana kebak ing pangati-ati katitik saben sak langkah kendel. Sriatmaja temanten putri ngegem busana ingkang sarwa rekna hanggimba busananing garwanata. Katingal pating kalebyar pating pantorong lamun kasarsunane pandan gurung kang angrenggani sasana adi. Panyayah Kartika hasesile pernah ngagem puspita rinunce ing ukira sinampi rawon panindakan kanan lamun kanthi samirana mandya pangsa gandana ngebaki madyaning pawiwahan. Endah edining busana hangimbuhi gandes luwes solah bawane. Sintana ingkang kepareng dados pangarsaning lampah inggih menika Dihayu Dewi Utari. Ing samyah nganti tindakipun Sriatmaja teman putih lemah gemule. Saben sak lambihan ngawe-ngawe kadang ingkang sekinten badhe kaajak sekadangan. Endah edine busana ngambi gandes luwes lae bawani lamun Cinandra cal sipating jalu sawarna panyayah widodari kayangan. Sriatmaja temanten putri nggenipun lumangsana katingal lengkeh pindho Singalapa. Sapecak mangus satindak gendel pangudarasaning griya ingkang dereng kawijining lesan. Lumas kumpul endah edining suwasana ingkang sami dipun rinengga rengga. Ingkang Rama ingkang saha ingkang Ibu kebak ing penggalih jeneng penggalih Amunyo sing Gusti ingkang merubeng dumadi. Saya dangu saya caket tindakipun Sriatmaja temanten putri dumugi ingkang papan ingkang piniji. Inggih menika papan ingkang sampun rinengga rengga. Pangantine lampah kebake pangati-ati tanggaping sasmita Sriatmaja teman rigya kalenggahaken minggah wonten satinggil binaturata. Sampun ketingal
Sriatmaja temanten putri sampun dumugi ugian ingkang tinuju. Pangandhene lampah anglampaken Sriatmaja temanten Gya kalenggaken wonten ing sasana Wisudatama. Sriatmaja temanten putri lenggah wonten ing sasana Renengga jroning penggalih hamong rantung satria muda kang dadi ganteng lenala manak mitra kang lagi labuh negara. Para rawuh saha penenggah menggah meketen titilaksana upacara lampahing Sriatmaja temanten putri saking sasana saking tepas wengi temugi sasana ing Renengga. Pramila sampun pardana ing sakmangenipun kalajengaken jengkanipun Sriatmaja temanten kakung saking panthi pamondokan tumuju sangandhaping tawi wiwara. Dumateng para-para kang pinijih angesta sekar kembang mayang sakembaran kula aturi samapa ing gati saengga diri handharaken jengkanipun Sriatmaja temanten kakung. Dumateng bapa lan ibu, Bapak Sriwidodo kan ibu saha pranak sanak kadang ingin sami handharek jengkanipun Sriatmaja temanten kakung kula aturi sameta ing gati saengga diri tindakipun Sriatmaja temanten kakung lamun kinandra Yayah hamung nyuwun sing Gusti ingkang ngamur bing dumugi tansah manggih kawilujengan. Wis binarung suwaring bangsa ingkang babar ladran wijing. Sampun kawis tinggal Sriatmaja temanten kakung. Anggenipun lumangsana tansah nyuwun sing Gusti ingkang merubeng dumadi. Anggenipun lumangsana tansah nyuwun sing Gusti mugi tansah manggih kawilujengan kalis ing rubeda. Sriatmaja temanten kakung agem busana ingkang tinaretes benang susutya. Ngagem kuluk kanigara ngimba busane sang nata katingal pating glebyar pating pancorong lamun saru sunari pandan gunung kang ngergani sasana hati panyayah Kartika sesilih pernah. Sriatmaja temanten kakung yenipun lumangsana katingal lengkeh-lengkeh pindho Singalopa liya anggajah nguling sapecak menguh satindak kendel. Sampun dumugi egian ingkang tinuju Sriatmaja temanten kakung Gya kendel sangandhaping tawi wiwara. Ingkang lajengipun sekar mayang setunggal kwarata mugi kalajengaken panggihipun Sriatmaja temanten sarimbit. Lamun cinandra tindakipun Sriatmaja temanten sarimbit yayah kadya padha urek. Sampun dumugi wayaning mangsa kala dumawahing kodrat. Sriatmaja temanten sarimbit Gya netepi-teping adat widi-widana ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah mriki. Adat mengku werdi tata cara widi-widinipun Gusti wadene tata werdinipun tata cara. Winastan adat widi-widana tata upacara paringipun Gusti ingkang linangkung luhur. Punapa werdinipun panggih inggih menika pangudi gambing penggalih mila boten mokal. Lamun ta wonten titah Gusti hanya sifat jalulan wanedya ingkang sumadya netepi jejering agesang.
Angan cek ing alamadya mastuti lole jaring akina kinandhi ing angkasa jenema ing marta ingkang sarta mulat endah edining budaya tulus. Budaya teges laku pangelaing budi titiakane budaya ingkang setunggal landhep panggenanipun kaping kalih tanggaping sasita kaping 3 susila haniraga. Saya dangu saya caket tindakipun Sriatmaja temanten Sarimbit Gya apagut tingal tebu ing catur netra handayani pangaruhi bawa hambabar manunggaling nala kang tumanem wonten ing sanubari. Sinta kang pareng nitiraken panggihipun Sriatmaja temanten. Sriatmaja temanten Gya Hambalang Gantal. Temanten putri Balang Gantal ingkang winastan gondang kasih. Temanten kakung gemantos Hambalang ingkang winastan gondang tutur. Punapa werdi lan wujudipun Gantal. Gantal kang dumadi saking suruh kang lininting tinang sulan lawenang. Werdinipun suruh lamun ginigit tunggal rasane yen dinulu beda lumah lawan kurepe mlatenake Sriatmaja temanten sageta manunggal cipta raja lan karsane. Sasampunipun sinaket Sriatmaja temanten Gya kapanggihaken dumateng Ibu Endang ingkang sampun samanta inggati saengga diri. Wanedya ingkang kebat kalimpat seperapat kiwat matek aji puja mantra anjapani Sriatmaja temanten Sarimbit Gya atut runtut reruntungan sak lami-laminyo. Sinaraman cekar setaman sekar kembang cetaman meratilaken Sriatmaja mugia saged rutut atut dumugi sak lami-laminipun. Dipun wujiki pratandha supados resik penggalih resik tata lair batinipun. Sekar mayang Gya kaijolaken ya dijol kele. Tukar sekar mayang pratandha tukar tata lair lan batin Sriatmaja temanten manunggal dadi sawiji. Ingkang salajengipun Sriatmaja temanten putri lungguh sesedokan sembah sungkem sujud dumateng ingkang Rama ingkang Raka inggih menika garwanipun pratandha Sriatmaja temanten putri pasrah sumarah dumateng ingkang Raka Kang Mas Bagus Fizal Astu Kurniawan ingkang badhe dibeneken. Manggono Sriatmaja temanten kagem Gya Amidahan 3 sanalika pecah padha saknalika. Cus. Sak sampun pecah tigan wujud abang lan putih. Pratandha sampun dipun lilani Sriatmaja temanten Sarimbit hanurenaken tulus wiji ingkang sakmangkinipun minangka pangun anglang kejengaken tata turunipun tiyang sepuh kekalih. Salajengipun kucupinipun dipun uji ngangge tirta setaman ingkang winastan wadahe Gendhaga Kecana cinduk ing mustika. Nyemutaken dumateng Sriatmaja temanten kakung muga tansah kebaing pangati-ati nggihipun lumaksana bebasan gesangipun wonten ing donya kathah bebaya lan reringkok. Paripurna ditilaksana upacara panggih Sriatmaja temanten Putri Gya jumeneng kakanthi astanipun dumateng temanten kakung. Pratandha lulus rahayu niring sambi kala panggihipun Sriatmaja temanten boten manggih alang setunggal punapa-punapa. Ingkang rasa segipun dumateng Rama saha ibunipun anganti Sriatmaja temanten Sarimbit
tumuju wonten ing sasana Rinengga. Ingkang mangkono katingal Sri Atmaja temanten katuntun dening Karawa Ibu Pratandha. Senajan to Sri Atmaja temanten sampun hanetepi darmaning gesang. Ananging tansah kebak panyuwunan lan panuntun dumateng ingkang Rama saha Ibu. Ingkang salajengipun pinangka Ki Suba Manggalawati sampun mratitisaken lampahipun Sri Atmaja temanten sarimbit. Wanedya ingkang pinangka dados cucuking lampah dasar manedya kang gandes luwes solah bawane dhateng Kuciwati. Sri Atmaja temanten griya kairit waras anak kadang pamung lan mitra kang ketingal handher hamabar ngebak ing madyaning pawiwahan. Alah kowe yo iso. Iya oke, tak setel. Remu kang sarga sumunar semune angin sembe sesembing suasana lonan Sri Atmaja yen lumaksa Sri Atmaja temanten sampun paripurna anggenipun netepi darmane gesang katitik Sri Atmaja temanten badhe kajumenengaken dados raja sedina ratu sedalu. Gegambaran wedal menika Sri Atmaja temanten gadhah panyuwun tartamtu badhe kawujudaken menapa ing dados panyuwunipun dumateng Sri Atmaja temanten sarimbit. Sampun dumugi ugian ingkang tinuju Sri Atmaja temanten sarimbit. Ingkang Rama saha ingkang Ibu amjumenengaken ingkang putra saha ingkang putri kajumenengaken wonten sasana Rinengga ingkang Pratandha jumenengaken ingkang putra dados Nalendra. Jumeneng Nalendran katindakaken dening Rama Wartana saha Ibu Gyarti. Nuwun dumateng sampun Gusti kawrumbing dumadi anggenipun jumeneng nata tansah menggiyana kalis ing rubedo. Kanthi lawan bismillahirrahmanirrahim lenggah kanthi wilujeng rahayu nirking sambe kula. Paripurna titi laksana Sri Atmaja temanten kalenggahaken wonten ing sasana Sudatama. Para lawuh saha penenggah sampun paripurna panggihipun Sri Atmaja temanten sarimbit ing samangke kalajengaken tata cara sungkeman. Dados ing wedal menika Sri Atmaja temanten sarimbit badhe atur sembah dungkem dumateng ingkang Rama saha Ibu. Awis sadangunipun gesang piyambakipun dereng ngaturaken sembah sungkem punika wekdal ingkang sae kangge nyuwun berkah ingkang Rama saha Ibu
nyuwun pangapunten ingkang Rama Ibu, nyuwun pitulung dumateng Rama lan Ibu lan nyuwun petedah supadosa anggenipun netepi jejering agesang tansah manggih yuwana kalis ing rubeda. Sampun kawiwitan siat mojo temanten putih lumangsana hanya ketik ingkang Rama Ibu. Siat mojo temanten putih atus sembah sungkem dumateng ingkang Rama Wartana kali Ibu Giarti. Ingkang putri aturaken sembah sungkem dumateng ingkang Rama. Aturipun siat mojo temanten putri menggah mekaten. Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Kawula nyuwun sesamudra pangapunten Ibu Rama kula. Sadangunipun gesang kula kathah kalepatan nyuwun pangapunten, kawula nyuwun pitedah lan nyuwun pitulung. Mugi tansah tinuntun mugi margi ingkang leres Ibu saha Rama Wartana ingkang dados sesembahan kula. Paripurna siat mojo temanten ginanti sembah sujud ingkang Rama gantos ingkang Ibu. Mangkono wijining pangandika siat mojo temanten putri tinampi ingkang Rama Bapa Wartana. Iya nggih anakku wadon sing tak tresnani kowe. Pun Rama ora bisa paring apa-apa mung paring doa restu ya nggih riyo. Moga nggonmu netepi jejere agesang derek guru lakimu tansah manggi yuwana kalis ing rubeda. Mung bapa nyayen pangestu awit bapa ya teh lupute. Mula sliramu sekebak ati-ati tansah tresna marang garwamu ya. Paripurna titi laksana upacara sungkeman dumateng Rama ibunipun. Siat mojo temanten putri gumantos ngaturaken sembah sungkem dumateng Rama Sriwidodo kalih Ibu Puji Haryati. Alon-alon wae mlakune alon wae. Anggenipun lumangsana tansah kebak ing pangati-ati badhe nyuwun idi pangestu lan doa restu ingkang Rama. Anggenipun lumangsana siat mojo temanten kadya tansah kekanten asta bebrayan bebasan renggang gula pumepyur pulut datan benggang sakrikma. Saya dangu so caket anyang keti ingkang Rama saha ingkang Ibu. Siat mojo temanten sanimbit giya lenggah sesibukan ngaturaken sembah sungkem dumateng ingkang Rama lan Ibu. Aturipun siat mojo temanten kagung bagus Pisal kunjuk ingkang Ibu. Kanjeng Ibu kula nyuwun pangestu Ibu. Doa restu panjenengan ingkang kawula suwun. Sadangunipun gesang kula dereng saged mbantu lan bales Rama lan Ibu. Wekdal menika kula nyuwun doa restu Ibu. Mangkono pangandikaning Sriat Mojo temanten kagung tinampi dening ingkang Ibu. Saking kersane ingkang Ibu lulus jroning penggal luntur tumetes luh datan karasa. Iya nggih anakku lanang wong bagus. Bebasan sewu bengah ora kaya dina iki. Paisal kowe saiki wis dadi duweke wong liya ora duwe ibu maneh ya nggih riyo. Mula ibumu mangestoni lan bapakmu ora iso paring apa-apa ya mung doa restuku. Muga kowe tansah mangke yuwana wilujeng ora ana alangan sawiji apa-apa ya nggih riyo. Saka bunga ingkang Rama saha Ibu hanampi aturipun siat mojo temanten sarimbit. Bunga ing tanpa pindan boten saged kagambaraken. Paripurna titi laksana sembah sungkem siat mojo temanten sarimbit kalenggaken wonten ing sasana Wisudhatama.
kanthi lulun anggenipun lumaksana tumuju wonten ing papan ingkang kasumedyaken inggih wonten ing sasana rinengga. Para rawuh saha parenggah adicara sungkem sampun paripurna kalajengaken tata adicara ing wedal menika Sri Atmaja temanten salimbit badhe tepi tata upacara ingkang winastan kacar kucur. Menika ditata cara tiyang Jawi dados imput cara jawinipun kacar kucur menika kangge pemut sinasa ingkang sepuh sampun kesupen ingkang anem sing dereng mangkosi menika wartosipun kacar kucur ingkang winastan Sri Atmaja temanten kagem angudi upok utawi rejeki kangge Sri Atmaja temanten putri. Pramila sadangunipun iki ambakipun nyambut damel makarya pikantuk rejeki. Sawetahipun kaparingen ingkang garwa ingkang diputresnani pinangka sigaraning nyawa. Sinuntak blak tanpa ana sing keri beda saiki disimpene saitik. Dipun suntak menika wonten ing astanipun Sri Atmaja temanten putri tinampi kanthi bombong birawaning penggalih. Katitik ana esem sak titik kang lumintir ana latining Sri Atmaja temanten putri dinampi lajeng kaasta dening Sri Atmaja temanten menika tondo bilih Sri Atmaja temanten sarimbit anggenipun netepi jaring agesang kanthi lulus rahayu nir ing sambekala datan kuciwa ing sak mangkila tetep ayem tentrem rahayu nir ing sambekala sak lami-laminipun. Salajengipun kacar kucur paripurna sinempen wonten papan sinengker. Ingkang sakmenika ngaturaken tumpeng kekalih Sri Atmaja temanten putri damel tumpeng ing ngajeng menika tunggal dados Sri Atmaja dados tunggal manunggalaken cipta rasa lan karsane. Ingkang sawanginipun netepi tata cara manunggalaken cipta rasa lahir lan batosipun tartantu imut dumateng Gusti ingkang hamur beng dumadi ingkang winastan tumpeng buceng. Tumpeng metune lempeng lebune ya kenceng. Mula ingkang diwasati tetep karep ajeg dadi sawiji wong loro ndek karepan sing padha mantep lan padha karep. Ing mangkono bakal mujudake wujud kang sejati temeka apa kang sedya bakal pinesti dadi duweke. Kanthi linambaran bismillahirrahmanirrahim. Dar kalimah najan sak sendok neng wujudake pratandha tresnane Sri Atmaja temanten sarimbit datan katalupen ngantos kaken-kaken inen-inen ing yuswa ngantos paripurna datan ical jroning penggalih paripurna titilaksana daharipun dare kalimah kalajengaken wah jane banyu unjukanipun tirta manis ya nek jane iki banyu putih sing darani penting manis tanpa gula niki wis palsu iki ya wis ora apa-apa diombe nduk ya kanthi bismillahirrahmanirrahim sak manis-manising gula sing ana jero edang iki sing manis-manise esemu wong ayu sing tak tresnani bisa lulus rahayu nggon mudahar dipun unjuki tirta manis iki satemah ora manggih alangan sawiji apa. Paripurna anggenipun kunjuk tirta teh kalajengaken menika dimusnasani dahar ulam lembaran. Ulam sampun mastani lembaran menika jet utuh siji. Dereng dicuwil-cuwil pratandha Sri Atmaja temanten putri menika tasih utuh. Dereng rinaosaken
Wiwit wedal menika sampun keparengaken ngraosaken raosipun dahar. Dicuwil lho. 1 2 3 biak. Alhamdulillah. Ayo dicokot siji-siji bareng. Foto. Dicicipi, Nduk. Le dicicipi, nyicip ngono. Dicicipi ora ketang mbakno dicicipi to. Ah, jual ke sithik ben dirasake. Loh, mati to iki. Nggih, niki Srian Mojo temanten nembe dahar ulam lembaran ya. Niki alam lembaran niki miturut katresnane Kanjeng Nabi sing ditesani iki ulam lembaran. Mula Srian Mojo temanten niki miturut sunah Kanjeng Nabi mula dahar ulam lembaran. Sampun rinaosaken pedes asinipun. Wes senene ora iki. Ya. Para rawuh saha para lenggah. Adicara panggihipun Sriat Mojo temanten sarimbit sampun paripurna anggenipun kawula hangacarani. Dumateng juru karemen kula sumanggaken menawi wonten keluarga ageng ing badhe handerek mundhut pinangka kangge kenangan benjangipun kula sumanggaken sampun ganti saega ing diri. Saking kula pribadi ingkang pinangka hangacarani adicara menika wonten lepat lebupun tansah nyuwun wudring samudra pangapunten ingkang kathah. Awit menika endah edining budaya saking tiyang Jawi ingkang saged mangertosi tindakaken adat punika pramila bilih wonten luputipun tansah nyuwun agung samudra pangapunten dumateng para rawuh. Saha panganyaruwe pangalembono kula sumanggaken dumateng para rawuh. Kula ingkang pinangka dados pranatacara angacarani panggihipun Sriat Mojo temanten tansah nyuwun agung samudra pangapunten. Ing wasana kula cekapi sementen wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng rombongan seni kula samanggaken nglajengaken adicara hiburan kang hibur para tamu. Sumanggaken Mas. Nggih. Gunging panuwun kang tanpa upami dumateng panjenenganipun nggih Bapak Sabar ingkang kinarya dados panyandra-ning risang pinanganten kekalih ingkang wedal sakmenika mapan sampun wonten ing kursi gading damparing kencana yen katingal yen kadulu saking Pandhawa kadosta dening priyagung luhur ingkang tansah agung pangaribawanipun. Dan mudah-mudahan buatnya kedua mempelai, buatnya sang raja dan ratu hanya diberikan kebahagiaan dunia sampai akhirat. Menjadilah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan senantiasa cepat diberikan keturunan yang soleh maupun solamin amin ya rabbal alamin. Dan juga sangat terpantau betul bahwasanya mempelai wanita sangat cantik dan juga rupawan. Ibarat kata kurang condro luwih rupa tenan pengantene wedok di ayu untunge nurun mamake lah nek nurun bapake yo ireng ngepal. Dan juga sebaliknya mempelai pria juga sangat gagah dan juga tampan. Beliau merupakan pasangan yang sangat ideal, beliau merupakan pasangan yang sangat serasi. Mudah-mudahan dengan keidealan tersebut, dengan keserasian tersebut, ya senantiasa dapat memicu kebahagiaan tersendiri buatnya si pengantin baru. Baik, yuk. Saya mendapatkan kebingungan saat ini dikarenakan dari masing-masing request minta didahulukan. Bahkan sudah ada yang lepas satu. Beliau Bapak Haji Ngadiran. Wah, ucul saka bidikan iki. Hah? Lah iya wong beliau yang sangat sibuk. Saya yakin bahwasanya untuk hari ini bukan hanya satu tempat yang dihadiri ataupun sing dirawuhi kali beliau. Lagi-lagi diucapkan selamat siang, selamat datang buat segenap relasi tamu-tamu kehormatan. Luar biasa
betul-betul memberikan jempol 2 buat beliau Bapak Taufik ya, yang mana menggelar resepsi ya di kesempatan siang hari ini sangat luar biasa ya. Tumpah ruah dari tamu-tamu undangan yang hadir untuk memberikan doa selamat, sehingga ini betul-betul menambah kebahagiaan tersendiri buatnya sohibul bait tuan rumah dan juga buat beliau Bapak Kabul ya. Penjenengan wis arep diceluk mbah tenan nek ora nyono randipe ya Mbak Taufik iso besanan karo Pak Kabul ya. Mudah-mudahan ya dengan adanya besanan tersebut ya saged rinaget yang tanpa upami anggenipun paseduluran. Baik yuk weni ndi weni oh yo mau watenan salah satu artisnya Nyutriwa, memang beliau yang betul-betul multi talenta. Bocah wis ayu, priyayine ayu, yo opo-opo iso. Tenan lho Pak Santo, memang luar biasa. Jadi tidak sia-sia dengan adanya Nyutriwa menghadirkan beliau. Lo tak gunggung, tak alem, tak malah kok jembeloti ini. Hah? Siap. Ini dikarenakan dari mempelai ataupun rombongan besan, mau ataupun mohon diundang dulu, mohon dipanggil dulu. Sabar ya. Yo. Dikarenakan Anda juga masih tetap sampai sore toh. Jadi untuk yang penting-penting dulu, yang mau beranjak dulu ya. Buat rombongan besan, yuk kami persilahkan di mana posisi Anda. Yang jelas saya berharap betul bahwasanya Anda untuk menuju ke suasana panggung, berkolaborasi bareng bersama Nyutriwa, bergabung bareng bersama Nyutriwa dengan adanya tembang-tembang manisnya yang sudah disiapkan kian oleh panjenengan. Sehingga yuk kita sambut dengan spotnya untuk menyambut kehadiran pengombyong mempelai pria. Loh panjenengan loh Pak D. Enggak. Yuk yang lain panggil semua, yang lain ya, yang lain juga diikut sertakan semua. Jadi lah yo iku wektune pendek sing arep nyanyi wae ngepol. Jadi aku bingung dibuatnya. Yo monggo. Siap. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sibul wabarakatuh. Bet Bapak Taufik sak keluarga yang saya hormati, dumateng cucu saya yang menjalani rumah tangga menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Coba kula lajeng jajal campur sari niki kok dereng enten campur sari niki nggih. Nggih, cocok. Kagem jumbuhaken swasana wonten ing ripalenggan punika, sumangga kawula sumanggaaken lumantar panjenenganipun Pak D Marigun arsa nggih suka parisuka. Kandhane rebutan kok. Aduh, bingung aku digawe tenan kok. Nah. Oke, siap. Yo. Lagunya apa Pak D? Lagu wajib. Apa kuwi? Coba aku njaluk digawe karo pelok barang. Slendro iki. Hah? Slendro. Lho kene njaluk nganggo pelok barang. Ya ora iki khususnya keluarga besar dari Jawa ini minta lagu campur sari ini. Ada juga yang dari Jawa. Ada ya. Jawanya daerah mana? Dari Lor apa kidul? Solo, Karanganyar. Solo, Karanganyar. Oh berarti nek wong Bluro ngarani iki kidulan. Iya. Gitu. Iya. Anggo anggaran di kayak virus saya karbon. Yo. Monggo Mas Tony. Lanjut mawon bener Sabowo. Caping gunung dados. Zaman berjuang anak-anak
Jan arsa maju jarene wis menang jarene wis menang keturutan sing ada mulai aduh yen tinggal janji yo saiki apa lali walang keke walang kadu gunung kaca dongi sedo jagung mung sapereno tiruku yen manduk kacilik tapi gunung mae iki mau syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Yuk kita bukti Mas Joko ben rangendang no ben legeno sapi gunung versi dangdut Yutriwa Kecaman berjuang Nukelingan anak-anak Yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dicacah yen ninggal janji ning saiki apa lali kersa iki yo ana ngendi gunung kaca dongi sedo jagung sampe regeno tiruku yen manduk kacilik sapi gunung hae Alah sampean bergudul wae iki mau digawe pelok malah sampean jadrak ning slendro. syukur bisa nyawa